Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi itu ceritanya dan ada serangan ini loh. Jadi ini ceritanya ada serangan bos. Loh, dan ini milih sampai tahun ini loh. Bisa kali bos. Jangan kayak kali tenan gitu loh. Dan polres loh. Gak nek terang bos kalau etan malah tonton berat. Apakah kingko akan banjir gede? Ngono lho. Ya muga-muga ora bos, muga-muga ora banjir gede. Oke. Cek ranek terange. Ke piye to kok malah ngudan-ngudan ke piye to Rizky ke? Halo guys. Hei. Halo guys. Halo guys. Ini bukan bos, salen jangan mak bar kok kene mulai salen bos. Nah, jadi itu malah kan saya terus bos, malah terus. Nah. Bos lo widat bisa. Bos jadi kengko. Halah. Ora kok so. Oke. Yang tahu di senjata hutan terus. Nah, gimana? Kita tak lanjut dari restorannya bos. Loh Mbak Sita wis mengkerak loh. Tuh, banjir gede tuh. Oke. Gimana bos? Hutan terus boleh. Ya? Tahu ya. Gimana bos? Nggak konten tak lanjut. Kita tak sebelah nih. Misalnya banjir bos. Ya tahu banjir. Soalnya hutan gue cuma sekitar. Ana sak jam gitu ya. Loh, bujur bos, itu sak jam. Ya itu sampai 4 lah. Tahu wangi tengah lah. Kan setengah telu. Tinggal lagu gah kayaknya. Hutan polres angin ya. Oke. Nah, terpantau banjir bos, kalau banjir. Oke. Rembono lek. Kok iso kudungan kok ngene iki lho piye. Arep delok kali banjir. Oh, delok kali banjir. Oke, delok kali banjir, bos. Saya tak udan lho. Nanti jika mau iki. Bajingan diga iki. Wedi apa ta wong urip kok wedi? Lho. Kok sengaja mati maksudnya kok sengaja mati piye to? Oh, alah. Kok iso lidah ngajak mati mau loro ae. Lidah omonganmu lho. Omonganmu lho. Lah nang gak apa-apa kan dek omah mosok. Ngawur. Arep ndi? Arep nang ndi to? Lah nek pengen mati yo nyabrang kono to. Kok sok wong urip banjir bos. Cil. Aduh, kok ana suara Gak apa-apa ya wes. Banjir bos. Pakai neko wi. Loh, oh iya. Pakmu ini ndi? Jaga. Udah. Wes bar, Pak. Wes bar. Bar apa? Oh, maksudnya ki wonge kepetheng banjir apa ning omah? Gelandang kali kalau. Sarah apa? Sarah jagung kene sak-sakan ngono. Iki lho, sarah jagung. Wah, ada turu. Adem kok ibu dandang musuh jagung. Musuh jagung sapa? Gara polas. Lho, dia apa? Neko lagi neko. Wis arep mancing lho. Halo. Ya wis telat harus. Banjir, bos. Wajon duwe tekel kok. Omong tak malah gerak angkrukmu ngono. Kalau sarah neko kalau. Kok. Banjir, bos. Banjir. Motor ku renting sekali aku. Ya apa? Motornya juga ada. Tidak loh, Nak. Ora apa-apa, Jon. Lan apa di jalan ora?
Iya, wong ndelok kali banjir. Wong ndelok kali banjir kok ngene. Iya. Apa, Cil? Gabah yang kayak sak. Tenan pora. Wong kuwi ya nyatet dondomane apik Gombal ta. Ora nek gombal taleni set. Gabah. Apik kok. Ceritane rapi ngono kek. Nek gabah jagung. Oh. Gabah jagung ora Masa? gabah ceritane apik. Jahitan apik. Jagung kelem kok. Gabah garing. Gabah. Lu bos neko bos kali ini bos iki sapira weh tak zoom sowan tiga di kabeh. Nah, bos. Masa? Iya dah. Wah, banjir gede iki lho. Bos. Lho wis anu sawah wis gelepan siji, gelepan sak kedok. Apa, Mbah? Pare ning dhuwur kok. Aman. Terus iki. Wong ndelok kali banjir. Sejumlahnya diangkat ini dhuwur, Pak. Ya ngloloni ya. Ngloloni. Soale wis duwe pirasat aja. Aja pahit. Mas. Berarti ini nendang ini nih. Tuh, enggak neko bos. Neko bos. Kayak warna kamar mandimu ning ndi ya? Tapi wis enek sing siap-siap musi nggih. Sampun, Mas. Oh, sampun. Ya niki. Mate sing siap-siap musi wis enek wong musi. Blok ngene wis diusah. Sampean niki jangan deket-deket ini ya. Ini berbahaya, ini 220 ini. Ini dodonal ya? Ya, Oke. Jangan deket-deket ini bahaya. Apa to? Apa toh? Banjir kelebas, banjir bos. Tinggal enek woro-woro cari kami tuwa. Hmm. Dari masjid disiarno Kon siap-siap. Banjire neko, wis oleh info kok sekam. Oleh info sekar. Bu, we dene ore anu saya kan. Dibel. Jajal teko. Ya teko ki ben apa to wong sekaline kene sire neko to. Jelasane lho, Kak. Biasane kotor kok. Iku biasane saya kan wis Kelebas. Kok kali separuh ya. kok kene wi. Soalnya hujannya wi sekitar 1 jam lebih loh, 1 jam setengah enak loh. Muncul lah. Setengah telu. Iki lho padha ngungsi bos. Ngesakno ae to sing iso. Kabel kene kene manggone lho. Mas sampe parini kotor. Nah, jojo. Endang mbok retok. Dan mendelok kali iki. Wah, rumun Kaya arep ndelok toprak ae. pedhe. Heeh. Kemat dewi longsor. Oh. Kayak kayu batang itu nanti malah nolong mentah waktu mama. Takut gua. Wis mau Aman bos. Jadi nek misalnya nek kabel iki aman. Aman. kayak kira banjir anjir. Lah Lah, wong urip loh. Banjir karo iki loh. Lah gak roh iki tenan. Wis esuk gak iso balik. Kali ini banjir. balik. Gak iso belim jam pira? Kinggo banjir sampai isuk kok. paling. Siji. Awan ya. Di kandang munggah. Lah sedune aku kan sedang mulai. Heeh. Kopi jahe bere ro diombe 3 mulai. Dia ya payak nang ndi nang bopel. Neng gayam, neng bopel. Wes siaran Wis siaran lelek. Iki kabel kok gak dibenakno to karo PLN. Bar tarubono ki. Benar piye to iki trah yo ngene. Yo ora. Lho, iki setelan isan, setelan pabrik kok. Kino nek dika apa? Frustasi. Wit menak. Lah lamamu loh. Misal jane maning Duwe mlumpat, Jon. Seh. iki dika tandha kawat hanger wi wis to. jo. Ngetemu sapa? Alah, datermu sapa kuwi lho? Iki nek kawat hanger pas kawe kok. Aku rong rabi kok. Lho ngono lho. Lala umi ki lho apa ki lho umi? Golek iwak ning kana. Ya, Pak. Golek iwak. Lha Pak. Aku parine ndotan. Iwa apa kuwi lho? Yo kali kita. Tapi dia nanya sapa jere nek ngomong gak mungkin enek banjir gede. Lha iki nyatane. Min. Iya. Mbok amu aja arep banjir gede saiki. Ya enek banjir tapi aja arep. Lho unan-unane nglarung gareng iki. Apa sing nglarung garing, nglarung kebon. Larung gareng. Lah garing dilarung yo Larung Langit toh. larung iki apa? larung elekno. Larung dikelekno. Wah, gasku terus. Dikum percon jane.
Udah nyapu. Cuk deng. Ngawur. Muga-muga engko kali ini sampai rumah. Sampai numpak nang omah kok. Kaya apa? Masakno sing wong isoran. Awake dhewe misalan nulungi gak iso. Iya. Nulungnya sudah jadi batang. Jadi batang tenan. Nulungnya jadi batang. Iya. Coba. Banter bos kali. Coba saja akan dari ini pakai terima kasih yang telah menonton videoku pakai video. Jadi tetap asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.